Mugi obor kapisan punika dados pepadanging urip madhangi saben lampah tumuju dalan ingkang leres. Obor kaping kalih winastan obor iman ugi takwa kasuluh dening panjenenganipun Bapak Camat Banyibiru Bapak Yaki Kurniawan SE MT kasumanggaken. Mugi obor kaping kalih punika obor kaping 3 winastan obor kawruh kasuluh dening panjenenganipun Bapak Kepala Desa Robonino inggih Bapak Haji Agus Salim. Kanthi pepuji mugi obor kaping 3 punika murupaken semangat ngudi kawruh ngilmu luhur lan kawicaksanan kang migunani tumraping sesami. Obor kasuwun kasuluh panjenenganipun Bapak Sekretaris Desa Robonino inggih Bapak Hardono. Mugi obor kaping sekawan punika dados pratandha guyub rukun lan gotong royong kang tansah ngrembaka. Obor kaping gangsal winastan obor paseduluran kasuwun kasuluh panjenenganipun pangarsa Kodim 07 sekawan welas panjenenganipun Pilda Nur Cahyo kasumanggaken. Mugi obor kaping gangsal punika saged ngukuhaken paseduluran tresna asin marang sesami. Obor kaping 6 winastan obor budaya kepareng kasuluh panjenenganipun Bapak Kapolsek Banyibiru Bapak AKP Aruli Asmoro SH MH. Mugi obor kaping 6 punika dados semangat nglestarenaken adat budaya lan kabudayan warisan para leluhur. Obor kaping 7 winastan obor tentrem kasuwun kasuluh panjenenganipun Bapak Dan Ramil Banyibiru. Inggih Bapak Kapten Infanteri Ngadiono kasumanggaken. Mugi-mugi obor kaping 7 punika saged nuwuhaken ayem tentrem saha kerukunan ing satengahing bebrayan. Obor kaping 8 winastan obor makarya kasuwun kasuluh panjenenganipun pangarsa agami Kyai Haji Slamet Mukhtar. Mugi obor kaping 8 punika murupaken semangat makarya kanthi jujur, sregep ugi
tanggel jawab. Obor kaping 9 winastan obor kemakmuran kasuwun kasuluh panjenenganipun pametri budaya bapa Arba'i. Mugi-mugi obor kaping 9 punika dados pralambang kemakmuran rejeki ingkang halal barokah tumrap sadaya kawula dasih. Obor kaping 10 winastan obor lestari alam kepareng kasuluh panjenenganipun tetuwangganing wilayah Bapa Ponimin. Mugi-mugi obor kaping 11 punika ngelingaken dhateng sadaya satemah tansah ngreksa alam lan nyungan minangka titipaning Gusti kang kedah dipun lestantunaken. Obor kaping 11 winastan obor pangajap kepareng kasuluh panjenenganipun pangarsa paguyuban Karamba Marga Basuki Bapa Agus Liwasari. Mugi-mugi obor kaping 11 punika murupaken pangajap tumuju ing warsa ngajeng ingkang langkung sae. Obor kaping 12 winastan obor manunggal kepareng kasuluh pangarsa paguyuban nelayan putra Brawijaya Bapa Solikin. Kanthi panyuwunan mugi obor kaping 12 punika sageta nyawijiaken sedaya unsur masyarakat dados satunggal kekiyatan. Obor kaping 13 winastan obor pengabdian kepareng kasuluh pangarsa paguyuban Banyu Biru Fish Club panjenenganipun Bapa Warta Husada. Mugi obor kaping 13 punika nuwuhaken jiwa pengabdian kanthi tulus tumrap masyarakat bangsa ugi nagari. Obor kaping 11 winastan obor kabecikan kepareng kasuluh panjenenganipun Ibu Kepala Dusun Candi Sari Candi Dukuh Ibu Eki Kustiani Am Aprilia. Mugi obor kaping 11 punika dados pepadang tumrap saben tumindak kabecikan lan kaleresan. Obor kaping 11 winastan obor keadilan pareng kasuluh pangarsa paguyuban Branjang Sewan seduluran salawase Bapa Turmanto. Mugi-mugi obor kaping 11 punika saged nglantaraken rasa adil lan wicaksana ing saben penggawean. Obor kaping 16 winastan obor kasetyan kepareng kasuluh panjenenganipun tetuwangganing wilayah Bapa Wahyudi. Kanthi panyuwunan mugi obor kaping 16 punika saged ngukuhaken kasetyan dhateng agami, budaya lan bangsa. Pungkasan obor kaping 17 winastan obor kamulyan kepareng kasuluh pangarsa
wahana buku cinta penjanipun Bopo Samuel. Ugi obor pungkasaning kaping 17 punika saged dados pralambang semangat kamardikan kamulyan lan mangsa ngajeng ingkang gemah ripah loh jinawi tata tentrem kerta raharja. Paripurna tata upacara suruh obor dening para pangarsa piniji kanthi pepuji. Mugi-mugi pepadang obor ingkang sampun murup punika tansah madangi lampahing masyarakat. Tumuju gesang ingkang rahayu lan pinaringan berkah dening Gusti ingkang Maha Kawasa. Ugi dados pepadang tumrap gesang bebrayat ngukuhaken semangat gotong royong lestanunaken budaya adiluhung lan nuntun dhateng kamulyan katentreman saha karaharjan. Ingkang salajengipun wus wahyaning mangsa kala lumaraping tata upacara labuh ageng larung sesaji sedekah rawa pening warsa kalih 26 murih rahayuning sedya kasumanggaken dumateng para ingkang piniji. Katur dumateng para kadang linmas kasuwun lampahing tata upacara larung sesaji kabiyantu dipun jagi ing sakmadyaning margi. Lumaraping tata upacara kinurmatan lelangan turi putih dening para kadang lesung tresna budaya kanthi mardika kasumanggihaken. Aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking pokor kencanane isine tunga tetola sandang kelawan pangan yoiku bagian nipun wong melek sabna rimo turi putih Katur dumateng Bapak Ibu kasuwun dhahar kanthi mardika wonten ing sairing lapangan monggo. Bapak Ibu sedaya kasuwun dhahar kanthi mardika monggo.
Seperti hati. Nah, ini rada kurang altare. Ya. Nggih. Ibu saking pundi, Bu? Saking Bejiwitan mriko nggih. Oh nggih. Pripun dengan adanya seperti ini, Bu? Pripun? Remen mboten? Seneng nggih, uri-uri budaya nggih, uri-uri kabudayaan. Dan juga diucapkan selamat datang seluruh yang sudah hadir di malam hari ini. Tentunya di Labuh Agung, Rawo Pening Desa Rawabadi. Tepuk tangannya dong. Oke, siro lupat manem itu walu. Jadi sing ora tepuk tangan iki rada adem. Rada adem. Kersane anget nggih. Kersane anget diaturi lesung cukup. Sindene kondang Bandungan. Kali para kanca saking Sinden ayangmu iki ayangmu, guys. Lesung tresno budaya. Ayo kita ke sana dulu. Oke. Ha, kae. Sik, dilongkas reake main, guys. Dilongkas. Nah. Wah, full. Tekan kebakan kono-kono lho. Bisa meneh. Kayak lesunge. Lesung Tresno Budaya Melayu Gaya Labuh Agung Rawo Pening Desa Rawabadi. Rawa Pening, Kecamatan Banyu Biru, Kabupaten Semarang, Jawa Tengah. Mana
jumengung manengker mangungkung umandang ngepaisa jroning apa desan tok tok tek tok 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 tek tok tek tok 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 tek tok Lasung jumenglung mesru imbal-imbalan Lasung jumenglung manengker mangungkung ngumandang ngepaisa jroning apa desan tok tok tek tok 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 tek tok tek tok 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 tek tok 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 tek tok tek tok lasung jumengung imbal-imbalan lasung jumengung manengker mangungkung umandang ngepaisa jroning apa desan tok tok tek tok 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 tek tok tek tok tok tek tok Lasung jumenglung. Terus pundi Bapak Ibu? Ada yang pengen tahu umurnya Rasung berapa? Tebak coba. Tebak berapa? Pinten? Oh jauh. Tebak berapa Mbak umurnya Mbak? Ya nebak wae ora tak seneni kok tebak wae kira-kira umur Rasung berapa tahun? 70. 70 tahun. Ada yang tahu? Antas yang kertas? Ada yang tahu? Selain Wong Ramaboni? Ada yang tahu? Yang sebelah sini mungkin? 400 tahun. Hah? Kira-kira berapa? Berapa Mbak? Oh kok do diara aku? Apa rupaku elek ya? Hah? Elek ya? Ada yang tahu? Pak, kira-kira umur Rasung pinten? Mboten ngertos. Berapa kira-kira umurnya? Kira-kira 100 tahun. 100 tahun. Kok isih adoh ya? Diinformasikan bahwa Rasung ini sudah 7 turunan. Satu turunan itu kurang lebih umurnya 90 tahun. 9 kali 7 pinten? Hah? 6, berarti kurang lebih sudah 600 tahun. Ini dari zaman ya.
Pasti jauh naik 100 tahun. Ini sudah lebih dari 500 tahun. Karena apa? Kita uri-uri supaya jenengan tahu bahwa zaman dulu itu waktu numbuk padi menjadi beras itu yang digunakan seperti ini. Ngaten nggih? Nggih, kersane pirsa. Makanya niki tetap diuri-uri, dijaga kersane mboten punah. Anak putu kersane ngertos sejarah. Ngaten nggih? Tasih nyawiji menika para kanca saking Sri Waluyan nembe persiapan nggih. Nota-nota peralatan tasih nyawiji kalian para kanca saking Lesung Tresna Budaya. Piye iki arek dikai apa rondo kampung yuk ngarep ya. Ya, monggo. Dipun aturaken napa Bu? Oh, iya, monggo. Rondone kampung dikumandangke Mas. Sinabi ngrantos para kanca anggenipun nata peralatan saking Sri Waluya nggih. Atur panglipur dumateng panjenengan sedaya. Rondo kampung. Sing. Ada yang tahu rondo kampung? Gendongan imbal tondo rondo kampung aja wegayo ayo kanca amba aja padha lembon kampunge aman nyata atau durjana bareng-bareng yo saiki wancine lilere sing padha turu wancine lilir saiki wancine lilir sing padha turu wancine lilir mesti kampunge aman nyata ada durjana yo bareng-bareng yo saiki wancine lilir sing padha turu
wancining lilin